Orangnya si WhatsApp apa HP ku rusak ya ya kejadian dia apa jalan kita gak mbak menawa hanya kaya gitu pasti kapan ki mulai rampung corona ini tak jadi kabeh seniman kodok bingung ramu seniman di wong dodol kambil ning pasar kodo dikeburu yang dodol kangkung dodol bayam yang kodo dibongkoi usi pari ngono nungun monggo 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 bisa nampin alam monggo ngapunten monggo binaran monggo monggo binaran iki lha kok beto helm niku ninja napa beto mundet kontel takara iki lha kontel kok nganggo helm ajing boten pantes iya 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 kok iki kok jerumen to Mbah Mbah ribun yen tak kula napa kok janur gunung kuwi jenengan iki sapa omahe ngendi nggih tindak kula silaturahmi Pak Pratono nggih leres kok pun kersa rene Pratono kuwi Mas Pratono nggih Pratono pundi sapriyane kok Mas Pratono kula asline saking Wono Gigri, Mbak. Wono Gigri. Yeah. Oh, lahirnya ten Wono Gigri. Beres. Kacau, gede ini kula ten Katong Suro. Oh, gede ini wonten Katong Suro. Beres. Tak menikah. Oh, nah ini bujuni wong sakit. Yeah. Beripun. Beripun Mas Pratono. Nopo, sekiranya. Ana sing iso tak bantu. Nggih, lan jenengan wong mantep kabeh pun. Nggih sepindah kula silaturahmi. Lah, ah kene menapa kali iki. Niki kahanan kaya ngaten iki. Nggih. Nah, kok kali ada kula kok. Iki mau nguntel lho cerita. Nggih, mau nguntel. Banjur ana kowe teko kene iki sing ngomong. Lah, kula teko mriki iki saking best friend kula. Ojak, ojak, gih, lah, tepang macam, MC awuai, MC macam sarung ni gaya kan, lah, anjir, ono perlu apa mas? Lagi, mikuau, bisa pulau silaturahmi, kau kalle, mikuau pulau sen, nyuwun yo istilah pelarisan. Lah pelarisan cekelan ampun mati iku kan kula lan MC niku nggih terus piye ampun wis ngaten lho ben koyo pancatan cara ngomong MC pengen laris nggih iku ini bayi jadi kamu ini pengen jaluk cekelan gini ku jaluk pelarisan yang aku iya bayi jadi bayi cok bayi cok
nek pengen jaluk pelarisan ning aku. Kuwi gampang, bali pripun kowe sawetu. Wong iki sawu sing pun. Ayo. Ora sah, aku ora sah mulai. Apa-apa, padahal yang penting kuwi iki nek yang bergaya kuwi iso tetep bergaya terus semangat aman amplop ku berarti pripun mbak? Janjane gampang mas gampil pun lah kaya cowok kaya tane iya lah iya mau nambut gaya ngemsimu ben semangat iya kuwi pancen bener kuwi kudu duwe cetek. Nah, niku sing kula karepne. Terus napa? Oh. Lho, napa welinge Mbah Encak ya? Nggih, Mbah Encak. Cekelamu nggih, kuwi kudu siji, nggih, tunggal. PPKD lha. Loro sertifikat. Lah, kok sok malah kaget. Mbah niku nggih napa? Cekelone, Bang. Aduh, bingung. Aku ndadekne kowe semangat oleh nyambut gawe. Aduh.